perawan liwat dibeda. Udah perawan liwat jak kenalan, syukur-syukur dijawel-jawel gelem karo awak dhewe. Iya. Diajeng sajake kok sapa jenengmu lah saka ngendi? Omahmu. Jenengmu sapa Nduk Cahayu? Aku? Iyalah. Rene lho Dik, Rene lho Dik. Jenengmu Ya sapa? dijemput to, Mas. Gak mau aku ke situ sendiri. Mancing-mancing ngene iki awakmu kudune ya ngerti kono mancing-mancing awak dhewe pepet but. Pepet diengkolmu kuwi. Ngawur. Ceritane lho ngene lho Dik kenalan sik ning kene lho. Alah. Kowe karo aku ya, Nduk. Melati Pak, ambune Pak. Kowe karo aku ya, Nduk. Nggak mau. Kowe gak gelem karo aku. Yen kowe ora gelem karo aku, bakal